Lah, tiang sepun Petrus sinten? Ya nek ngertine Kurawa iki ya wis Semar kae. Dene Petrus ora ngakoni ngono mesti ndi wong tuwa siji ning Semar. Wah, kok rada nyolowati temen. Wis ora sang ngunceki babu iki. Mengko sing ngunceki rak sing bener. Kowe wae kabeh siaga tata-tata nyekel duk tali godi Petrus dibalekke. Yen ora manut cilik dibondo gedhe dipatel atur. Nggih nggih njun nggih. Nyun pamit sik padha ngati-ati. Wadyo makiri renanggono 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 gawe gelar srawang-wang kaget Petrus aku sing merpeki karo kowe. Niki mboten klentu rak ndara Kartomarma nggih. Iya. Heeh, aku mau wis ngerti sampean tiba teng ngriku ta, Pak U. Iya, Petrus, ning ora ngeruri aku. Ono pasuwanan ora kena celemungan. Wah, nggih iki lur. Wonten apa, Den? Dino iki Petrus tak kandhani. Kowe nyuwun ke preso, kowe nyuwun preso wong tuamu, nggih. Kula niki urip mboten ngerti wong tua kula niki. Kaya dene urip ming kumpal kamu anut ombaing banyu tumraping ganggeng lan lumut. Ning mboten ngerti sing sak bener iki kula niki anake sapa. Ya Semar tu. Nemu Semar bendina awor. Ini kok dudu tiang sepuluh kulo ewa diri ini kok gula mentah kulo iwit kulo nom ngani dadi wong tua kita nih sing nyatuan ini aja nyuhun beliau kan sang topo pegawan duno ragate nopo entek e pinten kula ajeng manut mboten ajeng sewolo waton ketemu kali tiang sepuluh kulo sing pokok dino kiwi bali. Wose wong tuamu nang kene ora ono sing padha ngerti. Lha kok iki mbetakon sampeyan kok, Den? Sing kula takon niku sang tapa pegawan durna nek pancen mboten pirsa, dadi ndak mriki kaya wangsulan kali kula. Nek Petrus aku ora denger. Ming arep gelem bali apa ora? Nek gelem bali selamat awakmu ora gelem bali aja takon dus. Cilik tak polo, gedhe tak pateni. Mingis-mingis pindolan deping Trisula tumanduing jangga mungsuh ah,
kowe Mas Karto. Sampeyan kali kula suwi-wiya dianggep kula niki wong napa? Tuwa kula kae sampeyan. Kok sampeyan diteka-teka bondo tan cilik gedhe paten nyawa uang. Mboten kenapa sedaya kula niki pun mati pun lara wulung sasi dikabarke mudhar. Sing mboten seneng kali kula pun ngabarke mboten nonton. Ini nyatane kula isih urip. Monggo riyen iki pun jan mboten iso omong napa-napa. Aku sampeyan sing ngancam kula mongko adu arep. Bisa mlayu kowe. Padahal emang kita kok pecah sih langsung. Bacut delodor poro tangan pisan tunggu temomo rambah-rambah ora dikeroso. Wah rusane mantem aku nibo kringkel candak rambutku dijebleske ana bumi ning nendang kok ora sopan babar pisan wong atuh duar pikir kok mengkal karena ngarepane udune ya. Aku nyekel pusaka. Ajeng mangkene apa tamake kowe mang tamake. Balas mikir pecah kramu. Nggih, Pun. Aku nyelon nang gondok mlebu itu. Dicini pripun? Rasa kula kok kaya dipenthung wong. Nek jane ming saking rasa sampean. Nek asline mboten dipenthung. Nggih, asline nibani kula dier mecotot teng sampean dier. Wong loro grubyu. Sampeyan kok ketiban sepisanan nggih.
jer ngecotot. Ning sing menyonyong kok sing kecototan nggih. Ah, soalé ikete kandel ta kula. Mula nek ngadekke ikete teng kenteng dadi wandel ketiban apa-apa mboten kersa lara. Oh nggih, pun. Nek padha dene ketiban men mboten apa-apa. Nggih, sampeyan ketiban kula kecototan, kecototan. Kaya ora modar e. Monggo jane tak kayang. Aduh, mati aku. Napa kata marmo? Petruk pancen digdaya, Paman. Panca karo kalian kula genti. Ngantem kula larane mboten jaman. Saking gempung kula nyekel dedamel. Niat kok Petruk ajeng kula pejahi mari godo kula. Jebul kula antem godo nggih mboten temomo. Malah godo candhak keprukke sira kula dier. Nganti bola bali godo tur diguwang. Nyumanggaken dawateng pundi lho. Aja omong-omong. Asline godo mang ya arep nibani aku tak saut set. Tak penthungke ngarepku dier. Ning kok ya ora mati. Sinten Durna aja omong-omong. Sampeyan kok tegel. Aku pancen ora seneng kok karo kelakuane Durna. Nek aku ora apa-apa ini. Deming nang arep ana iki ya bekah beku aku mriki ketiban yang ngono. Ih, manggaken, Mas. Aja mang-mang lho boten. Tadi kula kecodotan. Isih durus. Dikecodotan, kecodotan po aku diduduk. Aja mang-mang. Pancen kula niku wis sengaja menyang kebuk. Mbok mboten ngoten tadi karo sedulur tunggal sak pakaryan. Mbok ora sandadak werna-werna. Nek sengit ya sengit ngoten mau ora sandadak. Wong nuthuk kok muni ora nuthuk. Nggih ta? Nek iya arep apa kowe. Ora tok pecat. Mboten. Ngopo wedi negara? Ya ati ya iya wae. Eh bocah ngendira maju bareng. Maju bareng. Tirtanata Kartadendha Citraksa Citra Dodo Citra Citra. Maju bae kowe yo yo. Gatok kae. Lho kok jejer-jejer semono kae. Lambine seragam. Yo, aku Tirtanata Kartadendha. Tertipe yo aku Sacitra Gada. Halah 12. Apa ora nyemlangi lengi ngoni. Kowe kena iman semingkro Betru. Kula dudu bocah dene niat padha ketemu karo Durna. Nek sampeyan iso nemoke kula kae Durna kula gelem ora niat mati.
Yang sementen kataku nyatan pun Petro beten mingkuh malah piyambak pun bergagah rakaru-karuan bilani kok bilani dur maka Petro antamanya karu dur kan mundur kan iya tuh iya saepungan barang Kakang Durna pripun dijuni niki ngaten nek mboten panjenengan piyambak sing nemoni Petro Petro ora bakal mundur saking negara Wisnu yen panjenengan sing ngendika sekliman Petro pripun mangke kula menawi Petro wah ana sang terus to jumeno kapisanan klinenggak aning telenging wanoso ing eling adu prang Barata Yudha disuni preso sing kanthi terang-terangan panjenengan ora enggal-enggal paring dawuh malah panjenengan ngrekake wadyabala Kurawa dajoke. Nah, nganti ana kedadian Ludiro temetes ana kedadian padha tatu. Aku lho najan tatu ampun wong tuwa kuwi jenenge napa? Ya Petro, luputku sing gedhe Pak apuramu ya Petro. Sama yang saya maju sisa nopo. Ora.
maju-maju sisan karo ne nandangi. Ora kok Petruk ora. Ning aku tak kandha karo kowe. Jan-jane yen Pendhita Durna kok tak takoni bab kuwi. Kuwi kleru kiblatmu sebabipun menapa? Sepira ta kawruhku, sepira ta kepintraku. Lan kaca pengawasan aku kurang pono. Larak kowe kuwi duwe sembah sing luwih. Pono babagan apa wae? Sinten? Anak Prabu Darawati iki kagungan pusaka kaca paisan to? Lah mbok nyuwun pirsa anak Prabu Betol Korsno. Tenimbang aku. Nyoto yen to pandhita kang wis limpat minangon samuning samudra ana kene lagu ninting ora cocok. Jebul ora duwe to ngel. Nggih, Pun. Sedaya kalpatan pangapunten. Dene saotak damel rame ngono. Ora cadi apa. Nyuwun pamit Bapak di suwan wonten Durwati. Ya. Sing ati-ati Petruk, Pak. Mau-mau. Syukur. Tak lajeng teh pundi ngendikan pun anak Prabu Duk rikala niti prisa wonten. Madyani wono lah menika ngaten. Miturut saking mireng kula menika badhe ngempalaken para anak-anak kula Kurawa rumiyin yen panjenengan sampun kempal. Sampun nayogyani ampun ngantos kepireng para sesepuh pejaipun Pandhawa. Lah menika mangke badhe ngrembak pejaipun Pandhawa wonten wana Kamyaka. Oh, narang ngaten. Monggo, monggo. Tenggo kempalipun para Kurawa ngaten nggih. Prayogi. Pamya
Susono Maneka Werna Renggeng Kencana Abra Bandera Layu Kumitir Sinrang Pandersing Maruto Serno Ang Kumaraning Wiyat Mangkian Kumblebeting Dojo Surusu Brasto Kayu Kaprapal Ron Mauran Jrai Ngebumi Ron Mawur Katiuping Angin Kukil Ambyar Sumeber Kantong bolong dupi nampi ngendikan pun sang topo begawan Durno tumuli cengkelak melajar dupi pamit marang sang topo semudur ing kraton Durwati ngerajang tepasin mau diwoso gritingan colpas ke hutan sak pengkripun kantong bolong terajang pun majani wono kuros yogo toto Angwati Pabar Susan Lan Porwadyo Bolo Anjagi Wono Ingkeng Kinar Jumondo Ipun Reco Gajah Paku Njaran Ing Poro Pandu Rinten Pantoro Dalu Tang Sadipun Awasi Ampun Ngantos Wonten Telik Sandiboyo Dom Sumring Banyu Sini Kekang Wenten Telenging Wono Negi kucapo kami nunggu sinabeting cinarto kalgah wonton setinggil biatroto keraton Durwati ingin sinuhun pepanggil mangkurkono toman duro Prabu Baladewa kandi genes genes nginyang acara nih.